Wis iki to. Apa disenek? Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak pathak cempala ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, mae suwung salahe nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok ya ming mae suwung. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Lah njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton wae ora protes kok. Kowe Mau cerewet. bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi. Wong tuane sok nyantet lho. Aku tau padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde mengene iki tok.